Nggih, monggo barisan goyangnya dirapatkan lagi. Yang di pojok sana jangan tawuran ya Mas ya. Goyangnya yang rapi. Ya, Sinoman biodone lek bagus-bagus. Jangan campur sari Indonesia. Campur sari Indonesia. Saben waya wengi mikirno isi ati apa tenan to tresno iki dadi siji. Mantep anggonku mikir ra ono sithik kuwatir crita iki bakal apik